Siapa, Mak? Yan nonton HP. HP-nan boy kayak Tom. Jendra papa. Pagkabanin na ko na ketok. Mak, Ipen. yung bekatan pe karo tombrong apa, Mak? Pagkatan bisa nih. Kung iki rumah tangga tukaran boy, yung isin karo sampean, Mak. Oli beli. Dipikir begitu lihat wanti. Dipikir-pikir na ustak pikiri boy, wan punya sore. Wis mata pandalo pagkatan. Iya. Apa karope lah, aritian kurang kuya los. Yung rumah tangga tukaran boy kayak kue. Pandugi sampai nih isin, gue mantu kayak tomprong, pandugi apa karepe. Kayaknya begosinya supaya orang pragat, kumbahannya kurang dideleri. Ngelapi tangan, ngelapi sikil, ngelapi awak ya, ngerti kayak gitu boy. Irang boy. Tapi orang kerungu nyong sing kamar. Ngomong apa, nyorang ngomong apa, orang kerungu. Dah kon ngomong mertua, mau nipan pegatan. Nyorang ngucap talak ya kon wis. Orang kanggo ning omah kiye. Wong tanda tangan sertifikat umahe benyong. Apa sih? Pikir pegatan baik kon. Wong nyobe, sukan rumah tangga harus sampean, Pak. Bawang didol. Sawah-sawah didol, doli kabeh los. Sertifikat wingi anggere konangan nang panggilang maning kok. Tapi kan yung gelem liwet. Liwet semisal pingdo. Lanang di sing gelem liwet. Jatah ya, walaupun satina 13.000 ya lancar. Rong pera kon mangan lawe gorengane sing garing lawe endog. Tuku panganan ngendi semono oli. Ora mikir. Hari apa-apa mikir. Wong lanang kaya ki mbok apa yang ngasep. Aja main pikirannya pegatan tokon. Jawane apa pegatan. Wis mending nyong sing daftar ning pengadilan. Ya mana? Mana los mana? Mangkat manang pengadilan beneran. Dadi ning kodong lahiran dudu anake nyong kowe. Mana kon pan balikan karo lurah RT-ne los temen. Ora peduli nyong ta. Beneran. Sing penting aja nempati tempat kiye. Bisa minta mantu. Lah mantu sertifikatnya atas nama siapa? Wong sampean licik kowe sampean. Licik kepibe? Lagi nyong turu sertifikatnya diganti nama ya. Ya ora bisa. Licik. Kon panungan saiki tak suwak ngodo.